Apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Ah, semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Oh, Sapa, Tru? dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora. Ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki Kancane Wanda iki udu ora. mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa iki? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra. Dasar Pranyata Bagong. Dalem Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Ayo ta? Embuh. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun, kowe ngerti ora? ora Ngerti. ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho, Ben iki kowe sidane ya glete ndak basa-basanan ya, Tru. engko nek kuwalat Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. mancen nekat lan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Hah? Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Katin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Yo, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya, Anak nomor 4 to? iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Nggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ana aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga.
Ndamu mripat. Ngapa? Cacing tak kepidak menungsa ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng ngarani karo aku nek iso bangga. Wani harus tawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tibanane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap. Ah semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem ra iku die. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara gletak dengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis pesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules.